Ripalungguhan iki negara Ngastina semune kaya ketaman Badra Irawan. Badra kuwi tegese rembulan, Irawan ki mendung. Cahyaning rembulan ingkang ketutup dening mega satemah andadekake kraton Ngastina ki dadi surem sorote kaya ilang wibarane. Kata-kata Lanana gaing saya ndadekake kageting atiku nuwun sewu Kakang. Wis cetha lamun ta Ratu Ngastina kuwi angger anak Prabu Duryudana. Sing tegese banger bacin abang ijo butek bening mulya rekasane wong sak negara kuwi gumantung ana astane angger Duryudana. Monggo para pinter kae wis padha paring dawuh. Sadurunge menungsa ki nata wong pirang-pirang gedene nata wong sak negara luwih dhisik kudu pinter nata karo awake dhewe lan uga nata karo keluargane. Banjur sing ndok karepake kepiye Dipati? Blaka Suta blakotang terus perang aku dhewe ya rumangsa bingung lan judeg. Merga Ripalungguhan iki semune anggene bebrayan anak Prabu Duryudana kelawan Ratu Banowati ki ora atut ora rukun. Bola-bali kabare mung tansah bantah dredah. Malah warta sing gak tampa saka para abdi ing kedaton. Udakara wis sesasi iki Dewi Banowati ora kersa gepok singgul kelawan anak Prabu Duryudana. Ya bab kuwi kang andadekake gerahe penggalih Angger Suyudana merga Ratu Banowati babar pisan moh disinggol karo garwane. Nah, sak banjure anak Prabu Duryudana nimbali kelawan aku. Nimbali kelawan Patih Sengkuni magepokan kelawan Banowati ingkang selagane beneh kelawan padatan. Banowati sing wegah leladi kelawan Angger Duryudana iki mesti ana gandeng cenenge sambung rapete kelawan lelakon sing wis kawuri. Sing dikarepake kepiye iki? Mestine Kakang Dunulak ya prisa sadurunge Dewi Banowati biyen ki diwengku dening anak Prabu Duryudana, biyen kuwi wis gandeng asmara sambung tresna kelawan panengah Pandhawa ya kuwi si Permadi. Malah kabare nganti Ripalungguhan iki yektine sing ditresnani dening Banowati iki dudu anak Prabu Duryudana ning ya si Janaka kuwi. Nah, mungguing anak Prabu Jaka Pitana, Janaka ki mujudake kilit mungguing netra satur mungguing cangklakan mungsuh bebuyutan ingkang dadi pepalang anggone omah-omah Angger Duryudana kelawan Dewi Banowati nganti Ripalungguhan iki dadi crak sing wekasane bisa dadi bubrah. Mula ora ana dalan sing kudu ditemangga supaya anggene bebrayan anak Prabu Duryudana kelawan Banowati iki bisa rukun. Carane ya mung siji, Janaka kudu dipateni. Lah sapa ta piyayi ingkang kajibah dening Angger Kurupati merjaya kelawan panengah Pandhawa gandeng wis cetha pratela lamunta. Janaka kuwi putra seswamu, kula kang mangkono jejiban kewajiban sing kudu ndok sangkul perintah tunggal saka Angger anak Prabu Ngastina supaya mateni kelawan Janaka sing nindakake ora ana liya kejaba ya Kakang Penemban Durna sing kudu merjaya bocah Madukara. Lelenging driya mangu mangun kongkan ban rimang leher leno tanpa kanin yen tantuloso mangku sang Hyahutama mangkono Sri Narendra Wasya lan Anggra Rapo
lewat lo gimbal manyar-manyar. Kaget rasane ngatiku. Mbari palungguhan iki pendhita Durna nampa perintah saka Angger Duryudana lantaran Adipati Harya Sengkuni supaya mateni kelawan si Janaka mongko Janaka ora duwe perkara karo Durna, Janaka ora duwe dosa karo pendhita Sukalima. Lah kok perintah mateni karepmu piye to, Di? Apa kowe ora nyawang karo blegere Durna? Ala tanpa rupa, sawangen aku iki pendhita, aku iki brahmana. Pendhita iki kewajibane ya ki nuturi marang kabeh para siswa, hanjok marang rahayuning tumindak lan uga becike kelakuan. Aku ki brahmana dudu jagal menungsa Dipati. Ning ya mung dalan iki sing kudu ditindakake Kakang Durna. Aku percaya gandeng Janaka ki siswamu kejaba ki mengko kanggo srana ngrukunake bebrayane anggere anak Prabu Jaka Pitana loro-loro gawe. Jangka jagat ingkang sinebut perang Bratayuda besok mesti bakal kelakon. Yen kelakon tegese Pandhawa mligine si Arjuna tetep dadi mungsuh. Yen ripalungguhan iki Kakang Durna kersa merjaya kelawan bocah Madukara tegese ngenteng-entengi para Kurawa besok lamun tok campuh yudana pabaratan Tegal Kurukshetra sakjroning perang Bratayuda. Nanging aku ora bisa nglakoni merga perkarane ora cetha. Si Janaka ki ora kleru, ora sah lembut bener lan kleru. Sing baku panjenenganmu kersa nindakake apa ora? Yen ora kersa nindakake wanter pangandikane Angger Duryudana, nuwun sewu Kakang Durna bakal dilereni saka anggenmu dadi pujangga Kraton Ngastina. Yen perlu pertapan Sukalima kene iki bakal didadekke awu. Lho, kaya ngono. Pinangkul kinambet kempit susang reknaning bawana Adipati Harya Sengkuni tek pamarintahan sing diasta dening Angger Duryudana saya suwe kok saya kejem panguasane digunakake kinarya ganda kanggo nyiksa sapa wae sing ora manut karo perintahe ratu. Nyatane kaya mangkono Kakang Durna. Banjur upamane arep mbubake pertapan Sukalima ngobong Sukalima ndadekke awu Sukalima. Dosa keluputane Durna, dosa keluputane wong Sukalima ki apa? Perkara keluputan mengko iso direkadaya. Iso direkadaya. Mergo Sengkuni kuwi duwe wartawan sing cacahe pirang-pirang. Bisa uga tak sebarake lamun to pertapan Sukalima kene nyebar ngelmu sesat. Iki Purbalawasisa ngaturake marang Kakang Durna. Monggo anggene bakal amilah sarta amile tumrap lelakon iki. Yen kepengin lestari dadi pujangga Ngastina lan uga merdika anggenmu dadi pendhita ning Sukalima. Ora ana dalan sing kudu ditindakake kejaba. Kowe kudu gelem mateni panengah Pandhawa Siragarju.
Kawula nuwun sewu. Amit pasang kalimat tabi tinebening tulak manuk gumawaing tawang tuwang. Nuwun pangapunten menawi sowan kula ganggu damel ingkang nembe sabet jagong wonten ing mriki. Langkung rumiyin kaliyan kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji dumateng paduka ingkang kabaripun kondangipun ingkang suwi wonten pertapan Sukalima mriki kanthi aparat penemban donya. Waleweteh kaya gimbal manyar-manyar. Inggih, Ger Anak Prabu inggih. Kula menika pun kumbayana kula dene ingkang dipun sepuhaken mapan wonten mriki sanget anggih kula nampi sedherek semanten anggih paduka paring pakurmatan dumateng kula pun durna. Mboten langkung katuran pinarak ingkang kanthi merdikaning penggaling Ger Anak Prabu. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggih kula sowan. Mboten kok napa kami tambuh ning dasare durung weruh. Kaliyan kula nyuwun katerangan Angger Anak Prabu menika narendra saking pundi lan sinten jejulukipun? Nuwun pangapunten, nderek tepang Gladiwanuh. Ala tanpa rupa kula menika ratu wingking saking negari Ngawiyat. Wingking saking negari Ngawiyat dene nami kula utawi jejuluk kula. Kula pun Prabu Dewa Kumara. Anak Prabu Dewa Kumara. Nggih kasinggihan penemban. Lah lajeng kok keraya-raya rawuh wonten ing Sukalima mriki wonten wigatos menapa? Nuwun pangapunten yektosipun malih-malih menapa? Kula menika tiyang keblasuk. Gandeng kula menika tebih saking sak njawining Nuswantara, sak njawining tanah Jawi. Pramila bareng dumugi wonten mriki kula menika kaya wong bingung, kaya wong kelangan kiblat. Bloko suta kemawon yektosipun kula menika badhe tumuju wonten ing negari Dwarawati badhe ngadhep wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho mangke rumiyin. Kok badhe sowan wonten ngarsanipun Prabu Bathara Kresna menika wonten wigatos menapa? Nuwun pangapunten. Prabu Kresna menika sampun kondhang kaluka. Bilih menika titising Sanghyang Bathara Wisnu, dewaning kabagyan, dewaning kamulyan, mongko dados socaningrat oboring jagat. Kula kepengin dados narendra tanpa benten kaliyan Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Piyayi sing wasih kaya mengkono, piyayi sing ampuhe kaya mengkono, sing waskita kaya mengkono. Kula kepengin kados Prabu Kresna. Mila mboten wonten cara ingkang kedah kula tindakaken. Kula kedah sowan wonten ngarsanipun Sri Bathara Kresna, lajeng kula suwita utawi meguru nyecep kawruhipun Sri Bathara Kresna. Dados paduka badhe tindak dhateng Ndarawati badhe meguru dumateng Angger Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih kasinggihan, margi pundi ingkang kedah kula ambah kula bingung. Menawi nuduhaken margi dumateng Ndarawati sowan wonten ngarsanipun Prabu Kresna kula ngertos yen perlu kula mangking badhe nderekaken sowan mriku. Ning saderengipun mekaten kaliyan kula gentos nyuwun prisa. Prabu Kresna kok iso ampuh kados mekaten, kok iso dadi titisi Sang Hyang Wisnu ngoten niku. Kresna riyen megurune teng sinten? Anak Prabu Dewa Kumara prisa napa boten? Kula mboten ngertos. Lah dalah tegese ratu sing ra pengalaman. Ratu sing ra pengalaman. Nuwun sewu, mboten kok kula menika sombong, mboten kok kula menika ngalahaken dada, mboten kok kula menika umuk. Ampun gumun, ampun kaget. Sejatine Prabu Kresna ki murite Durna. Lho, edan.
kados lumampah wanci pangklong kepapat obor sewu saksampunipun kula mangertos bilih Sri Bathara Kresna menika jebul siswa Sukalima mriki. Murid kula asrep raosing manah kula. nggih men ora kasrepen mangke diwenehi terpal teng sebelah nggih. Inggih dados rumiyin nggih siswa wonten Sukalima mriki. Nggih udakara gangsal taun lare niku teng mriki. Jenengan lak dereng prisa nom-nomane Kresna niku asmane sinten lak dereng prisa. Dereng ngertos kula nggih jarwa ngoten. Nes. Piye nalika taksih timur tasih muda niku naminipun Narayana. Lha niku Mboten kula menika mbikak padi menika babar pisan mboten kula ngaturaken witing klapa sak lugunipun. Narayana menika rumiyin brandal sing ora enak iwake. Nggih. Begal sing ora enak iwake. Malima menika sedaya dipun tindakaken madat madon minum main maling sedaya pun budaya kemrapi Narayana. Laku-laku rumiyin ugi kondang bilih dados brandal utawi begal ing naminipun brandal Sura Gentiri ing mapan wonten ing alas wulusan. Saben ana wong sugih liwat teng mriku dibegal, dijarak rayah bandane. Ngoten niku si Narayana nalika semanten. Lah, lajeng pinanggih kaliyan kula emutaken nggih Narayana. Yen urip ana Macapada ki mung ngestokake dawuhing Gusti, besue bakal mundhu wae pakarti. Yen tumindakmu apik bakal cinadhangake ning swarga, yen tumindakmu ala bakal nyemplung ana neraka jahanam. Lajeng lare niku nangis gugu teng pepangkon kula. Narayana niku nggih saestu niku. Tobat sujud kaliyan kula. dianten Mboten edan waras kula niki. boten kula kok gumun sanget. Nyakanipun panjenengan kadung mekaten kok. Kadung mekaten. Lho niki malah jenengan kula caosi pirsa pian. Riyen niku sejatine Sang Hyang Wisnu, Sang Hyang Suman dewane kamulyan. Niku badhe nitis ten kula niku kula gah kula riyen niku. Nggih apa ta wong tuwa dadi puisi kon nggih napa. Lajeng kula usul ampun ten kula linitis jenengan manglitis kemawon dumateng Narayana menika. Akhiripun Narayana kadutisan Sang Hyang Wisnu ngoten niku. Saestu. Lho, Narayana nalika semanten duwe bojo sing cacahe 3 Jembawati Rukmini Setyabama. Jane cawe kok 3 pun cinta kali kula niku mawon. Nek kula wegah, mergo kula tembung malah lemune elek ngoten niku. Kula wegah. Kula tresna kaliyan Narayana. Kula menika rumiyin ratu, kula menika Narendra. Narendra ki yen apik yen wis sepuh kudu madhep Brahmana. Kaya ta pendhita ingkang mapan wonten ing simbahipun para Pandhawa nika Sang Hyang Wiyasa menika ta Begawan Wiyasa menika rumiyin nggih Narendra. Nek sakmenika sampun Brahmana sampun dadi pendhita tanpa benten kaliyan kula pun Durna. Riyen kula menika ratu. Ratu wonten pundi? Nggih wonten Ndarawati kratone Prabu Kresna sak menika. Rumiyin jejulukipun paduka sinten? Kula menika Sri Bathara Durna rumiyin menika. Sri Bathara Durna ngoten niku. Nek gandeng umur kula pun kathah lajeng kula mendhita kadung mekaten. Nuwun pangapunten. Ngibarake njupuk utawi nyawuk banyu tinimbang njupuk banyu sing wis mili luwih becik njupuk saka sumbere pisan. Ingkang dipun kersakaken Mongko sumbere kawruh lan ilmu menika mapan wonten ing Sukalima. Prabu Kresna saged digdaya kados mekaten menika karena meguru dhumateng paduka. Pramila menapa kinten-kinten dipun keparengaken menawi kula badhe suwita wonten Sukalima mriki Penemban Durna. Pramara ret mangus wamya ambrang Adi karunaning kaswase aneng marga malagung Krisang konta asrat maca lang lalu hangulati Surya mangkrang sang wayah kumya samara ayan
menawi sampun kenceng lan gembleng tekan ndika badhe suwita dumateng Durna tartantu kemawon kula mboten badhe endo kula mboten badhe swala kula tampi tangan kalih nggih Rama Prabu. Waduh, ya dadi kula kadung kula ngaturaken panuwun tanpa upami lajeng bebono utawi syaratipun supados kula saged suwita wonten mriki menapa kula aturi paring dawuh Bapak Durna. Ing pamrih supados kula mangke wangsul saking mriki saged dados narendra tanpa benten kaliyan Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Nggih, gampil Pak menika gampil. Ning nuwun pangapunten menawi dina samangke kula dereng saged paring piwucal utawi paring ilmu dumateng anak Prabu Dewa Kumara. Lho, sebabipun menapa? Amargi palungguhan samangke kula nembe kuwur manah kula. Kula menika nampi jejiban saking anak Prabu Duryudana mangka kula menika dados pujangga wonten negari Ngastina mriku. Supados merjaya panengahing Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna. Nah, kula dereng saged paring kawruh kautaman dumateng anak Prabu Dewa Kumara saderengipun kula merjaya dumateng Janaka. Janaka sakmenika mapan wonten pundi? Kabaripun nembe semedi tapa brata. Mapan wonten ing alas Palasara. Kadra lenggah ingkang prayogi kula badhe maca janganipun Arjuna. Kakang Durna. Apa Adipati?
njajari palungguhan iki aku tak takon. Nalika kapan yen lakon-lakone apa pek ana sejarah Prabu Kresna ki murite Kakang Durna. Mara dadi aku jlentrehno lakone apa kok iso Ratu Ndrawati ki siswa Sukalima. Ana tenan apa ora yen pancen ana ki pakem cara ngendi? Cara Sukalima kene. Sing nulis Aku dhewe. lah kuwi tenan apa ora? Tenan karo ora gumantung rasane dhewe-dhewe. Nek kanggone Durna kaya ngono kuwi. Iki balik kaya sing dadi panjalukmu mau. Aku perintah supaya mateni Janaka. Mongko aku iki pendhita. Kula njajal utawa nggunakake nindakake sanggit rumset Rikadaya lantarane ya kuwi Prabu Dewa Kumara. Nyatane tak perintah supaya mateni Arjuna dhek ya mangkat. Cek baku lah ya kuwi ora perlu kene leset-leset. Kresna ki murid kene bentuk rapan penting kaya ngono kuwi. Oh, sing daku Janaka mati. dadi palungguhan iki mergo dayane ya kuwi Prabu Dewa Kumara, calone iki mengko Janaka mati. Ya urung karuan. Urung karuan piye? Mergo siji mesti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya kuwi ora ana panguasane Durna. Ning kapundhut dening Gusti ingkang Maha Luwih ngono. Aku mung diwenangake budidaya lantarane Prabu Dewa Kumara ki mau. Oh, ngono. Ngono kuwi. Mula ditonton wae syukur lamun to Prabu Dewa Kumara bisa ngrangkungi gawe. Wedine kok ora ya wis pasrahke marang Purbane Hyang Agung. Iya Kakang. Yen pancen kaya mengkono ripalungguhan iki aku wis rumangsa marem. Daya-daya aku tak nganti para sata Kurawa njampangi utawa ngawat-ngawati lakune Prabu Dewa Kumara. Yen nganti ana bobol boroti ana ketleyek ing lelakon mengko Kurawa bakal mbantu. Mangsa bondo yen pancen kersamu kaya mengkono. Kaya ora ana dawuh maneh aku nderekake wilujeng tindake Adipati Harya Sengkuni Swatama. Kula ana timbalan kang dawuh Bobo. Bubarno kang padha gantung seba ingsun nedya kondur marang Sanggar Pamujan meminta marang Sih nugraning Hyang Agung muga-muga Sukalima tetep kuncara ing dadi kautamane.
jebul ae sing tak anti-anti mustaka mumpung iki diparingi udan, Bu. Ya mak ya iki ngendikane para kiai kae